Astaghfirullahaladzim. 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 Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Matur nuwun rawuhipun sedherek kula seiman, seislam lan seihsan. Kawula sampun dipun rencangi zikir sholawat Jibril. Muga-muga kula lanjenengan sedaya tetep anggenipun gesang wonten alam dunya niki estu dipun ridhoni dhateng Gusti Allah. Allahumma amin. Wujud kula lan panjenengan dipun ridhoni dhateng Gusti Allah niki kedah hakul yakin, tondo tengere saged kempal ibadah zikir sholawat Jibril, saged nglaksanakake salat werdu lan sunat. Niki kepareng atur kula sakedhi dene guru kula niku anggenipun ngaos dhateng Syekh Anom Sitokarso, nginggil-inggilipun niku dugi Syekh Suhrawardi. Ngendikanipun sinten kemawon ingkang nglaksanakake salat subuh niki kula wangsuli malih. Salat subuh niku kagunganipun Nabi Adam. Minangka kangge napa? Salat subuh niku kalih rekangan mung kangge nyuwun ngapura badan lan nyawa uripipun kula lan panjenengan. Dadi kula lan jenengan nek mboten nglampahi salat subuh niku badane utawa jasate fisike mboten saged dipun ngapurani dhateng Gusti Allah. Nah niki mung minangka kangge nyuwun ngapura dhateng Gusti Allah. Badan lan nyawane kula lan jenengan mapan wonten raga, wonten fisik, wonten badan niku nggih panas. Tegese pikirane kluyuran teng pundi kemawon. Nyawane niku kadang mboten betah. Klisikan nglampahi urip kok ngoten niki nggih. Mboten ridho kalih kahanan anggenipun urip kula lan jenengan niku merga salate niku mboten dipun dandani ngangge ilmu. Lan iki Nabi Adam dawuh, Nabi Muhammad umate panjenengan nglampahi salat subuh niku mung minangka kangge nyuwun ngapura badan lan nyawa. Saumur urip awit lahir dugi saniki pinten perilaku anggenipun damel salah kali tiyang. Perilaku napa sing sampun ngrepoti tiyang sanes niki mung minangka kula lan jenengan DP kaliyan Gusti Allah atur keluputan kanthi nglampahi salat werdu subuh niki estu kula teng mriki mboten ngguroni utawa mboten blajari ning kula manut guru-guru kula. Nek niate kula ngaos ngoten niki nggih dandan perilaku, dandan ilmu, nata ati, mboten saged ngomentari utawa prilakune jenengan sedaya. Niku estu kula sing kedah dipun emong, mboten kula sing emong ning sareng-sareng mlampah wonten ngarsane Gusti Allah. Muga-muga Gusti Allah ngridhoni. Allahumma amin. Lajeng salat subuh niku makome wonten sulbi. Sulbi niku salah setunggalipun sel utawa tulang belulang kita
ketika meninggal niku wonten sing boten pejah dados tetep urip. Nah niki cinarita saking profesor dokter penelitian saking Cina niku tiyang ingkang pejah dipun laboratorium wonten denyut-denyut jantung utawa sel sing boten mati. Lah niki benjang wonten ngalam barzah sasampunipun ngalami kematian kula lanjenengan yaumul ba'ts tegese dipun tangekaken saking kubur niku tulang niku utawa sel niku sing dipun dangu kalian Gusti Allah dados jasad ingkang utuh malih. Nek boten nglampahi salat niku dadose kathah sing dados wujud kewan utawa boten wujud sempurna ingkang dados menungso. Dadi uripe malih niku endase kadang rupa celeng utawa rupa asu utawa rupa hawa nafsune kula lanjenengan wekdal wonten alam donya. Niki estu kedah dipun lampahi salat subuh ampun ngantos tinggal. Niki mung ngoten niku kaidahe. Lajeng dawuhipun kula Mbah Asrori, dawuhipun guru kula Mbah Asrori Al-Ishaqi wonten kedinding riyen, muji dhateng Gusti Allah ingkang sampurna niku nggih sakjerone salat. Kula lanjenengan nglampahi alhamdulillah mung kemecap wonten cangkem boten dipun lampahi kasunyatane. Tesih gringsang boten saged syukur. Dan iki kanthi sampurnane muji wonten lampah laku nglampahi salat fardu lan sunat. Wa basyiril ladzina amanu wa 'amilus sholihati anna lahum jannatin tajri min tahtihal anhar kullama ruziqu minha min syamarati rizqan qalu hadzal ladzi ruziqna min qablu wa utu bihi mutasyabiha walahum fiha aswajum mutahharatun wa hum fiha khalidun. Sinten kemawon sing kersa nglampahi penggawe perdulan sunat jaminane niku swarga. Tiyang awam kula lanjenengan pun estu butuh panggonan ingkang kepenak, tempat ingkang bahagia utawa tempat di mana kita apa saja ada wonten swarga niku kedah hakul yakin estu nglampahi dawuh-dawuhipun Gusti Allah. Wujude ngaji zikir niki ampun ngantos tinggal fardu lan sunat, nglampahi dawuh ingkang wajib, nglampahi dawuh ingkang sunat. Zikir shalawat Jibril niku termasuk sunatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sewekdal kangen kalian Gusti Allah, kangen kalian malaikat Jibril, Kanjeng Nabi mau sholawat sallallahu alaihi Muhammad. Kaetung sholawat paling tua, sholawat tertua, sebab hanya satu makhluk yang bisa bersolawat kepada Kanjeng Nabi Muhammad ketika turun perintah innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu shollu 'alaihi wasallimu taslima. Niki dawuh niki ayat Quran niki perintah datang sedaya makhluk supados sholawat datang Kanjeng Nabi Muhammad, ananging sing saged niku malaikat Jibril. Wekdal wonten dawuh niku sing saged nglampahi mau sholawat niku malaikat Jibril. Mula kula lanjenengan estu madhep mantep dhateng Gusti Allah dipun niati istighfar kanthi ucapan sholawat utawa mau sholawat nyuwun dekengan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakul yakin sedaya keluputane kula lanjenengan, sedaya kerupukane donya, sedaya rekodayane setan jin merkayangan niku saged luntur lebur kanthi hakul yakine kula istiqomah maos sholawat Jibril. Muga-muga kula lanjenengan sedaya dipun takdir dados tiyang ingkang istiqomah slamet dunya akhiratipun, saged sederekan fid dini wad dunya wal akhirah. Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.